Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ilahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat al-Qutub Jamil Maqlad al-Awsil Azam Sultan al-Awliya Syekh bin Hasan Ali Asyari. Ila hadrat Mursyidina Murabbi Wahina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim, khususan al-Qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim, khususan Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Ila hadrati masyayikhina ustadzina mu'allimina walidina, khususan masyayikh Abdul Hasaniyah. Wa ila hadrati sahibi hadal kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Asmarqan, wa khususan Kiai Musul Mustafa Ausulin Mufrahim Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa matana bi asrari wa ada alaina bi barakatihi bid darain amin. Wa dzukira an Abi Bakr al-Hasiti annahu qala at-ta'anni fi kulli syai'in hasanun illa fi thalathi khisalin. At-ta'anni utai alon-alon fi kulli syai'in ing dalam saben-saben suci iku hasanan bagus. Illa fi thalathi khisalin kejaba ing dalam telung tingkah. Inda waqti sholati, sing pertama rupane ing dalam nalikane mlebune wektu salat. Wa inda dafnil mayit, ing nalikane ngubur mayit. Wa taubatilan, waktu taubat anjal maksiat indah nalikane maksiat. Iki ana siji dawuh saking Syekh Abu Bakar Al-Wasiti. Beliau dawuh at-ta'anni fi kulli syai'in hasanun illa fi thalathi khisalin. Di alon-alon ora terburu-buru, ngerti? Alon-alon lah santai. Pada setiap hal itu apik. Jadi ade nglakoni apa wae iku dianjurna alon-alon. Sing ngalem ngene. Illa fi thalathi khisalin, kecuali ning 3 hal iki. Jadi ana waktu-waktu tertentu sing gak dianjurna alon-alon iki disebut ana 3. Apa wae? Anda waktu sholati, ketika masuk waktu sholat. Jadi nek awak dhewe krungu adzan yo ndanggake salat, ndanggake dilakoni salate. Aja terlalu santai-santai. Itu meneh nek enek uzur. Nek ora enek uzur, ora enek halangan apa-apa, yo nek iso ndanggake dan dilakoni. Wa inda dafnil mayyiti, sing kedua ketika ngubur mayit. Ini awak dhewe melu takziah nabi, melu ngubur mayit. Ora dianjurno santai-santai oleh ngubur. Ya sakbare ndang bar ndang wis gambare ngono lah. Kudu ndang segera dikuburkan. Wa taubati andal maksiyah, sing ketiga taubat bareng nglakoni maksiat. Misal ana wong nglakoni maksiat, dekne sadar nek iku maksiat, ya pengen tobat tapi nyantai, gak iso. Jadi nek kira-kira pengen taubat sama maksiat, ya ndangake dilakoni taubate. Mangkola ba'dul kama inna ma tu'raf, mestinya jan kawruhi apa taubatu rajuli taubate mulana. Ya arba'ati asyain dalam 3 pira-pira perkara.
ahad dua utai salah sijine arba'ah iku ayam sak yen tong kersa wong lisanau ing lisane wong minal fuduli sangka guneman sing gane faedah wal ghibatilan ngrasani wal ghibbilan goroh watane utai sing kedua iku Allah ya yen ora ningali sapa wong liatin marang wong liya yang kalbi ing dalem atine wong mau hasadan ing dengki wala ngata-watanan ora permusuhan asal itu utai sing kaping 3 wa ayu farid yen to misai sapa wong ashab su'i ing duweni lakon Allah rabi utai sing kaping 4 iku ayakuna yen to ana sapa wong musta'idan iku wong sing musta'idan iku wong sing persiapan maksudnya cawes-cawes amale lil mauti krana arep mati nah diman iku wong nah dimantur getun mustaghfiran tur wong sing istighfar lima maring perkara salah kang wis dhisik apa mah nindoro bisa sangka pira-pira dosane wong mustahidan tur wong sing tenanan ala taat rapi ing atase taat maring rapi wong. Jadi ana 4 hal, ana beberapa hal ning kene sebutno ana 4. Ana 4 hal sing seharusnya dimiliki oleh seseorang sing taubat, sing harusnya dilakoni oleh seseorang sing bertaubat. Apa wae? Ahadua ayam sakalisanahu minal fudul wal ghibah wal kid. Ketika seseorang pengen taubat, dia nglakoni taubat. Misal selama hidupnya dia nglakoni dosa, pengen taubat, nglakoni taubat. Sing pertama kudu dilakoni ayam sakalisanahu minal fudul wal ghibah wal kid. Dia kudu njaga lisane. Aja sampe lisane iku ngomong sapenake dhewe. Aja sampe iku lisane ngomong hal-hal sing gak bermanfaat. Aja sampe lisane iku ngrasani utawa bahkan berbohong. Jadi hal-hal sepele sing gak berfaedah iku kudune dihindari bagi wong sing nglakoni taubat. Hal-hal sepele wae dihindari apa maneh sing ambu-ambune dosa sing berbau dosa misal kaya rasan-rasan atau bahkan bohong itu kudu banget dihindari wasani Allah yara li ahadin fi qalbi hasadan wala adawatan yang kedua dekne gak entuk ndelok wong liya dengan cara pandang iri atau cara pandang benci lah. Jadi nek wong pengen taubat niku kabeh perkara elek kudune dihindari. Sing hubungane karo perkara-perkara gak berfaedah, perkara-perkara maksiat, iku kudune dihindari. Jadi taubat iku kan adean getun karo suci dosa. Lah nek awak dhewe pengen taubat diterima Gusti Allah, ya kudune aja sambil nglakoni dosa. Taubat ya bersuci ya. Intine mendekatkan diri karo Allah. Aja disambi karo nglakoni dosa liya. Misal dekne jere taubat tapi kok karo rasan-rasan. Jere taubat kok delok wong liya iku cek benci. Aja ngono. Intine Allah yara li ahadin fi qalbi hasadan wala adawatan. Sing kedua, awak dhewe gak entuk ndelok wong iku dengan pandangan iri utawa benci. Apa meneh ngrasani. Jadi kabeh hal sing berbau dosa iku kudu ditahan, kudu dihindari nek taubat.
Jadi taubat itu ora sekedar getun ya ngepura terus disepura Gusti Allah terus diterima Gusti Allah. Ora ngono tok. Kudu menghindari hal-hal sing berbau pereng, sing berbau elek itu ya dihindari kudune pas wayah taubat. Wa tsalitsu al ayyufariq ashabasu. Sing ketelu kudu menjauh paling ora menghindarlah sangka para pemaksiat. Aja awar pemaksiat, taubat tapi pinggirem tukang mabuk, taubat tapi pinggirem wong zina. Ya jono. Kudu ya paling ora ning masjid lah nek ape taubat utawa ning kamar omah lah. Intine kudu terhindar sangka perilaku elek. Mane. Ar-rabi' ayakuna musta'iddan lil mauti. Yang ketiga, kudu siap-siap mati. Mesti siap-siap mati itu taubate aja sekedar jalan ngepura Gusti Allah, melainkan yo karo disambi hal-hal baik, disambi karo ibadah-ibadah liyane. Yang sekiranya ibadah-ibadah iku iso dienggo sama mati lah. Nadiman mustaghfiran lima salaf min dunubi. Jadi taubat iku nek secara keseluruhan kesimpulannya ngene. Awak dhewe getun bareng nglakoni dosa. Tur awak dhewe njaluk ngepura ning Gusti Allah. Dengan niatan gak bakal mbaleni kesalahan iku. Dengan niatan intine ora bakal mbaleni kesalahan iku. Sangka taubat iki awak dhewe ya kudu ngamal hal-hal sing iso dienggo mati. Maksud iso dienggo mati iku ya bolak-balik ibadah. Ibadah apa wae nek diniati apik insyaallah iso dienggo musta'iddan lil maut. Iso dienggo persiapan atau sangune mati. Musta'idan ala ta'ati rabbih. Ditamping kuwi mau kabeh ya kudu lillahi taala. Kudu tenanan oleh taat Gusti Allah taala. Aja disambi karo golek pujane wong pereng. Ya murni kudu tulus lillahi taala. Mangkila li ba'dil hukama hal litta'ib min alamatin yu'rafu annahu mubila taubatuh. Qala na'am alamatu arba'atu asya'a wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.